Ya jagat Dewa Bathara wayah jagat Mangestungkara Destarata kula nuwun wonten pangandikan dawuh Rama Prabu lan kowe Widura kula nuwun wonten pangandikan dawuh Rama Prabu. Iya. Ngerti ya Nggir. Sayektine titi mangsa iki gedhe pangarep-arepipun bapa supaya Ngastina ing besuke tetep lestari rahayu. Nering sambikala senajan to aku darah Saptawarga nanging merga saka mulunging penggalih Kakang Dewabrata ingkang nyatane wis nglelakake samubarang lan uga nalika samono saka kaparengi Kanjeng Rama Prabu Sentanopa dene Kanjeng Ibu Dewi Durgandini lan uga lakuning lelakon nalika iku sujarah Ngastinapura menggok menyang darah Saptawarga. Kula nuwun inggih Rama Prabu. Mula kang sapa kuwi nggih? Rene nyatane sirat majaku ingkang tak arep-arep besok dadi kusuma bangsa Bisawa netepi dharma satriya. Kejaba guna nanging uga sudira, kejaba susila nanging kudu anuraga. Inggih. Lirik guna kepinteran sudira kuwi kudu watak tanggon susila patrap sulah bawa ninggal watak ing tata krama. Yen anuraga tegese anut ing raga ngelingi yen to menungsa mono mung kesandangan rusak. Lah lambarane meneh kang wekasan iku wicaksana tegese swijining satriya ingkang ing besok bakal ngayomi para kawula dasih kudu limpat ing budi. Kula nuwun inggih. Mula kang saka iku nggih wis sawetara wektu nggone pun Rama dawuh marang si Pandhu Dewayana. Reh ning kabar kang wis sumebar tak rungu jarene si Pandhu kuwi wis nate sambung tresna kelawan putri Sekar Kedaton Mandura si Kunthi Talibrata. Nanging mbuh kepiye kedadiane loro-lorone iku mau suwe ora padha sapatemon. Malah ing negara Mandura titi mangsa iki kablabak ratu penglamar ingkang padha ngayunake si Kunthi Talibrata. Umrah penggali ratu Mandura Prabu Kunthi bojo kaya dene suduk gunting tatu loro. Luweh-luweh ana pawarta ingkang tak tampa lamun to lalakon peteng kang sinandhang Dewi Kunthi. Ayo ngenteni laku ning lalakon ya nggih muga-muga lakune si Pandhu entuk gawe ya kula. Wis marina sumebang yang aruna kati netraning nggarapa. Sadaning kukiloring putra nyuwun dawuh Rama Prabu ya ngadepi laku ning jaman ingkang owah gingsir kaya mengkene iki lan pun bapa ingkang ora suwe maneh uga mesti lengser keprabot. Kang saka iku nggih tatanan atimu kabeh gathukna rasa pangrasamu supaya praja Ngastina iki padha mbok reksa nganti besok sak turun-turunmu ya nggih. Dasar
Sonya pratangga winduyat amun lir gumampang maletik mancolot putus sing sewang ulun sadasa wadegnya lah dalah reca manik jatining alam kang tinuting jagandari wonten dawuh Koko Prabu suman kula wonten dawuh Koko Prabu trembelane tiwas adoh-adoh tak rewangi lontang lantung nggonku gandrung kepaung turut lurung karo si Kunti tali brata glethek petele kukup karo Satya Ngastina sing jenenge Pandu malah kapara cari Pandu yo oleh boyongan putri Mandaraka Madrim Parmatu Koko Prabu katen menapa mboten prayogi kondur dhateng negari Plasa Jenar mulih piye atik kaya dudu wong lanang seneng ngati ora kelak siat ora kelak singkirke wewayangane Dewi Kunti ora bisa kipatake saka ing pangangen-angenku penak men mulih goleki no Pandu lajeng Parmatu cegan dalan jaluk nek opo Tanguning samudra nglangut samudra nglangut tanpa pagut Nyai Dewi Kunti apa dene Madrim kula wonten dawuh pangeran wis adoh lakune saka Projeng Mandura entuke wala mboten dangu malih prapting Purayagung negari Astinapura pangeran. Lah ora suwene mangan gong. Kayak tekan ngomah madang ya iya madang sih. Ngantek wareg ae iya karepmu sak bedhae wetengmu. Nek gagal panganan kene iki cek apa-apa enak ya. Upamane lento lentuk kowe yo lah wanggrus ngantek kaya watu kae lentuk sitale mangan wiwit subuh antek asar goal gail ya desa Mawacara negara Matata ngono meneh kok pohonge dikethoki ditengkeli ngene terus digoreng terus mlethek mekekeh jenenge duda keplengkang iku nek meneh nggonku kuwi prawan jingkat ya. Apa kuwi? Gethuk kuwi dibunderi terus
nderone dikok idom. Perawan jingkat. Lah nek dipangan dome nyokrok ya jingkat lho dapur murah. Lah nek basa Rondo Royal nek mayar ku genetape wedaki glepung goreng. Lah iya ngerti aku ngono kuwi. Klenyem. Ya ya. Gandamono. Alah. Gandamono ki apa? Karo nek jaman saiki yo cilok. Gaglakan kok ngene kok. Yai Dewi Madrim. Wonten dawuh. Opatimu wis ora ana rasa tidha-tidha kelawan Pandhu Dewayana. Tobat pangeran, pangeran. Sampun kula pasrahaken pejah gesang kula wonten ing ngandika pangeran syukur mangayu bagya segedhe jumuruk. Allah Ta'ala Tanjapala Andhom yuk gumulung mangungsir ora pangling kowe Pandhu iya yen ora kleru rating plasa jenar Prabu Gendara wah klecam klecem mencap mencep duwe bojo ayu sandekan entuk telu ya. Arep telu apa loro? Loro. Loro. Sapa kuwi jenenge? Kunti karo Madrim. Ah, Kunti karo Madrim. Nduk. Ana parigawe apa? Persajan wae tresnaku sundul wiyati. Sineksen lintange luku. Semono nggonku gandrung-gandrung karo Dewi Kunti nali Bratana pinggiring bengawan sore. Jroning pangimpen ngono kuwi. Iya. Bareng aku tangi gagapan nganti gatel kabeh. Kenek kembang rawe. Rene nyatane ngrasa semora ora bisa tak pambengi nganggo caraku. Sayembara Mandura wis dikukup dening Pandhu saiki api-apian aten. Piye? Tak jaluk Kunti nek Madrim ora mbok kekke ora apa-apa. Le kepenak temen. Nggonku adus getih kelawan Raden Narasoma uga anggep mopo. Ayo langkahno badange Pandhu. Wah, lakon mati triati.
Arep ngopo kowe? Keparat tak pondong nyemot seperti rebut kompuri. Mutar kowe payu. Samadangi jagat duk mungup aning sapucak ing ukir marababak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung Kananiro ayo gumel kocemrah maratani Kakang Prabu Paduka guguran ing raneng kono Kakang Prabu sampun ngantos seda piyambane Pandhu Suman sing Pandhu ora trima rasane ati anggap lanang-lanang dhewe apa kepengin tak belakke kadangmu tuwa ya ayo aku pokoke sing mati parat ngajak apa mung kari nugel gulune Suman. Aduh Kang Mbok pecah kula Kang Mbok. Kang Mbok kula nyuwun pengayuman
Kang Mbok. Kang Mbok mboten dangu malih kula pecah Kang Mbok. Ayo piyantepe wong ploso jenar Kage Munia. Raden kula pun gendari. Kula mbakyunipun Suman Raden. Wonten sukalilaning penggalih paduka ngluwari adi kula Harya Suman. Kula saged dados cecagak ing gesangipun Raden. Kula pasrah jiwraga dhateng paduka Raden. Mangsane ndel-ndelke. Sapa iki sapa? Resane sapa? Kakangne mudar kok. Menika sinten Petruk? Joko Petruk. Oh, ning dipunustani Petruk napa jenengan? Nangen genah no. Mangsane anggota dewan ora dadi. Siapa ya? Suman lho, Saiman. Iki Dewi Gendarin Mbak Yune ayu ya, Truk. Mbak Yune, Truk. Raine manis pol. Nggih, Truk. Lho, nek guyu dekek pipine suwedep. Truk. Apa to kok? Truk. Apa bokonge, Truk? Bayi. Ku dapure kok wong kok bokong ae. Lah, wong wedok ayu kuwi ukurane iki ning kapangan. Cara wayang iki kapangan iki apa? Bentuke awak lho. Apa ayu wae nek kapangane elek. Oh ya nek kapangane apik. Lah nek kapangane apik ambek ora ditandani ya apik. Dicet sak-sake ya. Nek kapangane wis brucut sik arep mbok lembut-lembutke ki ya ora apik. Oh ngono to. Iya, lha sing baku ki wonge ning kapangan. Lah nek bojomu nek kapangane nek ora genah. Lho, lah kae jujutan. Kaya jali wae. Leh mung ngreken nek tenanan. Ulange cepet. Jujutan split. Split apa split? Kowe meneng Petruk. Raden Ayu, inggih kula pun gendari piyantepmu lan uga antepe Harya Suman. Reh ning nyatane aku wis bisa mbedah negara Plasa Jenar tegese. Ana paribasan bedah Praja Boyong Putri. Nah, ngene iki kok, ngene bedah Praja Boyong Putri bondo ratu ning ratune mati ora dibondo. Ora usah gambleh wae setengah papat totok ndasmu. Ngene iki anggere kowe kliwat 10 menit ngono kuwi mesti diuyak lho kowe. Keprake ra ngopo-ngopo mesti. Lah kuwi yoga ngendi sik, Nek pradangga kraton Ngastina kene ya ora. Nek kraton Mayangkara, kraton ngendi? Ya dadas ngono. Kula nderek keparang paduka. Yen ngono, ayo bebarengan lumaku marang Praja Ngastina. Tegese kowe wis dadi kukupaning Pandhu, batobat ngaturaken kenging panuwun. Pingin manah kula tanpa upami dene kula saged selaminipun. So kula saged lelados dhateng sing andika Raden Pandhu batobat.
pandam sumulo madang kropa sarean Tono katon remurmu kalingan nangrangan sang jamanan kok sumung kemkuling sang kakung ngerapa jagat Dewa Bathara. Oh, putraku nggih, putraku Pandhu. Pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping poto paduka Kanjeng Rama. Iya, tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestunipun Rama Tampanana. Kabundingga jimat paribeh. Kyai Semar, kula Sang Prabu Abiyasa. Syukur mangahi bagya sekedhi jumurung dene ora kendhat nggonmu tansah ngemong marang Atmajaku si Pandhu. Nggih, niku pun dadi jejiban kula. Semar diudhukke teng bumi nggih pancen gawean kula ngemong. Bakenipun supaya ora menggok sing kula omong, merga nek menggok kula tabok. Iya Kyai, aku nedha nrimo. Rama Prabu kepareng matur. Ya, piye? Sasampunipun kula prapteng Praja Mandura ing mriku wonten sayembara pilih. Dewi Kunti dipuninggaken wonten ing pepanggungan kathah praja nerpati ingkang sami mupuh sayembara. Nanging jebul dawuhing pamilih dhateng satring Mandaraka Raden Narasoma. Kula mboten ngertos laksitaning lampan dene mekaten, namung estunipun malih-malih menapa inggih labet saking sumangah sesongaran. Raden Narasoma satemah dados Bandayuda kaliyan ingkang putrapun Pandhu. Rene nyatanipun Raden Narasoma kasuran ing yuda satemah pasrah pejagesang lan masrahaken kadangipun anem inggih menika pun madrim dados boyongan kula. Ugi Dewi Kunti dados gadahan kula. Duh Rama wonten ing margi kabegal dening Lalindra ing Plasa Jenar Prabu Gendara inggih Gendara Raja. Labet wangkal tiasipun kula duwa kanthi Bandayuda satemah anjalari Prabu Gendara gugur wonten madyaning palagan ateges negari Plasa Jenar sampun bedah. Lan kadangipun mudha ingkang nami Dewi Gendari sampun sowan wonten ing Asa Paduka Rama menika ugi dados kukupaning pun Pandhu. Lho, jagat Dewa Bathara tegese Kunti tali brata apa dene Madrim lan uga Kawimbuh putri saka ing Plasa Jenar Gendari iki dadi darbekmu Pandhu. Kawula nuwun inggih Rama Prabu kasinggihan. Inggih. Kula seksinipun kula ingkang ngertos sinuwun Prabu. Iya. Waduh, jagat Dewa Bathara. Yen ngono ora suwe meneh aku bakal miwaha sira. Mboten mekaten Rama Prabu. Lah piye? Waleh-waleh menapa tekating manah kula mboten kok ateges kula badhe apuwa-puwa. Reh nyatanipun Adanta putri cacah tetiga menika dados wewengkoning Pandhu Dewayana nanging rene ngageng raos bekti kula dhateng kadang sepuh
Inggih menika Kakang Destarata. Kados langkung utami menawi kula boten anglangkai dhateng kadang kula werda. Oh, mengkono. Banjur karepmu piye? Saderengipun kula netepaken parakawis keparenga kula aturaken sedaya wonten ngarsanipun Kakang Destarata menggah sinten putri tetiga menika ingkang dipun keparengaken minangka garwanipun. Lila lair trusing manah pun Pandhu Dewayana. Kanthi srana katenang nggih kula badhe nyuwargakaken sarta mulyakaken napa dene damel sengseming manahipun kadang kula werda Rama Prabu. Adalah jagat Dewa Bathara Desarata kula wonten dawuh Rama. Ya. Kaya ngene iki lho. Adimu si Pandhu Dewayana. Wah. Pantes kinarya patuladan. Nanging kepiye karepmu nggih Desarata? Nggih, Rama Prabu. Menawi sampun wonten mulunging manah kadang kula Yayi Pandhu. Namung kuciwanipun gesang kula nandhang Caca Netra Calahina ingkang boten saged nyumrapi gumlaring kawontenan. Namung rehning wonten kabejan miwah nugraha ingkang tumameng nganggo kula. Kula namung badhe sendika anglampahi Rama. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspaga mijil. Sapa ingkang ana pangarepanku iki luwih dhisik? Inggih katepangna kula pun Dewi Kunthi. Inggih Dewi Prita. Aku Raden Destarata. Coba maju sawetara lungguhmu ya wong ayu. Iki astamu. Inggih. Mboten candredhak. Gur kaya cokot semut. Nek koyar dikapakke. Rene Gong, aku gelem rono nek dipethuk nganggo randha nunut. Alah yane barang randha nunut. Sing ndi to, Gong? Randane nunut, ora nginang, ora ngemut. Alah nganggo ngemut barang. Tembang kok ngemut ya, Truk. Ora nginang, ora ngemut. Lambene digrumut semut. Terus lambene digrumut semut. Tokintro. Alah, pek bojone wong Banyumas. Sopo to, Gong? Epek-epekmu kok anyep. Kowe aja wedi karo aku, Kunthi. Ya mung aja kurang pangapuramu, kowe ora tak pilih. Kowe ora tak pilih, Kunthi. Tobat. Mbok jeng andika rumiyin tenan. Mboten kula ingkang wingking, dasaripun kula dados kukupan Raden Pandhu nggih dawah wingking. Tobat. Piye nggonku arep nglakoni aku ki engko nek kepilih piye? Ngewel lisan. Ngewel kok ngantek kotange mlorot. Gur ngewel. Kepanno kula Dewi Madrim saking Mandaraka, Raden. Nggih tanganmu.
jagat dewa Bathara tan perbeda kaya si Kunti Talibrata ya Dewi Prita. Tanganmu ya anyep kaya ora anarik keketeking rasaku. Mula aja kurang pangapuramu, uga kowe ora tak pilih dadi garwane Dasarata. Iki lakon apa ya? Kakang Prabu ingkang wis mancing nirwana kakang, aku pengestana ya kakang. Aja nganti batu-batu kakang biu-biu. Ki dadi apa uripku iki mengko batu-batu ora ngino babar pisan dadi kaya lakon kaya ngene. Aku kepojokan kaya mereka kakang. Aku payu ngono saking alam baka ya kakang Prabu. Nalika mangkono ndrodhok wel-welan nenggih Sang Dewi Anggendari. Pangeran Taming Manah sekawit tetep sesandingan kan Sang Pandhu Dewayana. Paranggening mangki pineksa dening kawontenan kedah ngladosi Sang Dasarata. Nadyan to nembe den demok astane dereng pinilih. Parandene geter kumrungsung. Suk-sukan jroning raos pangraos nganti kaya mbledak-mbledak kok dadane. Ladalah. Jagat Dewa Bathara. Iki kaya daya luweh ingkang bisa rumambat liwat tanganku. Saka tangane sapa kowe? Kula pun Gendari Raden. Kula pun Gendari Batobat, kula tiyang saking tanah Sabrang lho Raden, kula saking tanah Sabrang. Iya, saka ngendi wae mula bukane aku ora peduli. Iki sing nunjem ana jroning rasaku nadyan aku caca netra cara hina ora bisa nyumurupi wujudmu. Nanging kowe sing ndadake sengseming rasaku kowe Gendari. Oh. Ning serati berakan kaya ana bledek jumedher ingkang matas pranajane Sang Dewi Gendari. Hanjala tiase Sang Prabu Abiyasa nadyan wasis waskiteng esti paranggene tumrap lelampahan ingkang sinawang ing dinten mangke rumaos nandhang kalepatan Sang Prabu Abiyasa. Dening atase wanudya tetiga ingkang dening Kang Putra Raden Pandhu mung den pasrahake marang Kang Raka Sang Dasarata kaya-kaya wanudya ora ana regane. Bawane nganti kedadian datan kawijil wuwuse Sang Abiyasa rumangsa keduwung satemahang grantes jroning lala. Kocap Dewi Anggendari
bingung liwung kiase tanceping pangesti warsa pangidepe oh Raja muntap lir kinetap duka yayasinipi Jaja bang mawingo wingo batobat kaya lakonku batobat Sang Prabu Abiyasa kawentar kondanging jagat ora mung jana loka nanging jagat triloka paduka nalendra titing pamawas nanging jebul kaya wong uring kalengganan paduka ora eling Purwaduk Sina ana lakon kaya ngene paduka mung mendel wae rasaku wis gempong remuk bubuk dadi rempon muga-muga upamaku besok duwe turun karo Raden Dastarata anakku aja nganti rukun karo anake pan oh